Ayo mangga kangge keluarga hajat, baris lanang, baris wadon, warga masyarakat nunuk sesarangan kangge milet acara temuan gimana jalannya bari diatur. Panas di sangawan wadon lan lanang si pengantin Anak si pengantin manis meseme boke apit lanang wadone mimi gulam calon majikan mantan majikan mimi gulam minang kawong dewe matur suwun mimi gulam mimi wika minang kawong dewe papai bara mimi bara aduh Bapak Sukra atur nuhun Bapak Sukra sing sehat-sehat Bapak Sukra atur suwun Bapak Supra Mimi Apit pos listrik saya Mimi Apit Papai Gisel Mimi Apit sing duwe listrik Mimi Apit aduh Mimi Gulam Mimi Apit Mimi Wika sing paling borang Mimi Wika senang barang nanang barang sing paling emang nanang barang papai barang Mimi barang mantan majikan Mimi barang ora lali sareng papai barang kedhi papai barang Mimi barang papai barang sing paling borang dalan sing eta balik ulon sinten Mimi Ismanto matur kesuwun Mimi Ismanto suwun Mimi Ismanto sing paling eman Ayah Rega Mama Rega bos gua Mama Rega matur kasuwun ora lali sareng papai darane kedhi Mimi Rega sayang Mimi Rega sing paling eman suwun nih bos gua putune biarane kesapa Bapak tuane Salman minangka bos gua masih dagangan gua beli ya Mitsubishi amin Bapak RT Bapak tuane Salman nok mega bisida mau nyawer ora sida ayah ini sayang ayah ini sing paling emang ayah ini
majikan Mama Denis matur kasuwun singetan balik ke kula Mimi Lina Papa Elina ngaturaken Nyayo Jaya Nyayo Jaya Nyanyo Nyanyo Jaya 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 sayang Ayo aja pegot disambung. Harum mawar penganggone Allah penganggone sing duwe Nyayo Jaya Mimi Teja ngaturaken matur kasuwun Mimi Teja Mimi Teja Mimi Teja matur kasuwun Mimi Teja gokil motor majikan Mimi Nopi Mimi Nopi Mimi Nopi minangka majikan wadon Mimi Repa Mimi Repa Mimi Repa matur kasuwun Mimi Repa Mimi Repa lambi abang anggone no bulam Mama Salma sayang Mama Salma emang Mama Salman Papai Salman aduh Mama Salman Mama Salman gugora ngaturaken matur kasuwun Bos Oong Bos Oong wong orang Mimi Densi Mimi Ayu Papai Ayu Mimi Ayu Mama Lura tunggul payung sing duwe kedai atur sayang Mimi Ayu Mimi Densi matur kasuwun Mimi Densi Mimi Ayu Papai Densi sayang wong sing paling Papai Ayu
Dadun, aduh sayang Mimi Dadun, Mimi Dadun mantan majikan. Mimi Dadun sing paling boran. Mimi Dadun, Mimi Dadun, Bos Oom, Mama Oom, atur nuwun. Mimi Kajiati sing ana ning Mekah. Kelingan kenang emane Mimi Dadun, kebayang ning sopane. Mangkenen temen rasane Mimi Dadun, daman wis ana sing duwe. Mimi Dadun mantan majikan. Bos Oom, Mimi Dadun, ajang rasani bae kita. Kita nebut kuping ya pating selengi. Eyang Amir, atur nuhun sedulur. Bapane Giro, Eyang Amir, Eyang Amir ki biasane ki jogetnya kayak giel gini bokongan. Oh iya asik. Eyang Amir, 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 Eyang Amir. Kangen kula ngerti, Eyang Amir wis duwe istri, tapi kepriben Eyang Amir beli bisa beli. Mamai bening bos catering, Mama bening bos catering, Mama bening bos catering sayang. Mama bening, Mama bening, Mama bening pilihkeun alah. Najan ora dikawin, tapi ikatan batin bos catering. Mama bening bos catering, Mama bening bos catering sayang. Bokatina mah beli bisa joget ini Mama bening. Pilinganing papai bening bos catering, senang depan du sayang. Nanang depan, nanang depan, nanang depan, daman wis ana sing duwe. Nanang depan, Bos Oom, nanang depan, nanang depan, bos catering, nanang depan, nanang depan, nanang depan, nanang depan, nanang depan. Kelingan kenang emane bos catering, papai bening bos catering, Mama bening bos catering, daman wis ana sing duwe. Mimi Yayang minangka wong dewek. Mimi Yayang, Mimi Yayang, Mimi Yayang, Mimi Yayang, Mimi Yayang, Mimi Yayang. Papai Dipa, bos catering, bos catering, bok tuane Luna, bok tuane Luna, bok tuane Luna, bok tuane Luna. Mimi Dipa bos Jepang, Mimi Luna, papai Luna, budai Luna, bok tuane Luna. Bos bening, bos catering, bos catering, bos catering, bos catering, bos catering, papai bening. Papai bening kula ngerti, bos catering wis duwe istri. Aduh Mimi Dipa wis aja ngurupi maning. Borongan we Mimi Dipa, bos Jepang, Mimi Dipa kesuwun. Kang sing percaya, Papa Deplin kula ku cinta. Papai Deplin, Papai Deplin,
senajan ora dikawin papai deplin ikatan batin bapaknya Desi kula rasa prihatin papai deplin janji sing dingin bos Catering bisa diilangaken bos Oom bos Catering kula demen perasaan keganggu papai Nopi Bebe Nopi majikan wadon koko kanggo bapaknya Desi kesuwun sing beresi anake bos Catering papai Bening kelinganing papai Iro papai Dara calon majikan Mimi Bening papai Bening daman wis ana sing duwe papai Bening du sayang Mimi Densi papa Bening papa Bening lagu apa ya papa Bening bos Oom papa Iro Mimi Lurah Tunggul Payung papai Bintang dudu saking kula ngrebut cintane wong siji tapi senyatane papai Bening ora bisa kelelen papai Bening umpama cinta bisa dicegah perasaan orang beda pira krungu papai Bening bos Catering Mimi Densi kanggo Mimi Salman senok papai Salman papa Salman papa Bintang mungkin wis terlanjur kula demen lagu senajan buktine papai Salman Bunda Salman batin kerasa hancur Mimi Hamdan sing gawe kula ora berdaya Mimi Hamdan papai Dara calon majikan bos Nero Mama Risma Kang Lurah Tunggul Payung Bunda Atur nah wong dewek Mimi Jamal calon majikan Mimi Dwirian bos sayur sedulur seniman seniwati Mimi Dwirian Mimi Dwirian suwun bos sayur Mimi Jamal calon majikan Mimi Jamal kakang pulang
wong demen durung kelakon suwun Mimi Amdan, Mimi Abi, Mimi Abi mungkin wis terlanjur kula demen lagi hebat Mimi Abi, Mimi Abi, Mimi Abi kerasa hancur Mimi Abi bisikan cinta Mimi Abi bisa dicegah bos catering papai bening sayang papai bening papai darah Mimi Jamal sing mau ya sing dua inces nasya inces nasya inces nasya inces nasya inces nasya bok tuane inces nasya Mimi Densi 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 alah papai bening bos oom papai majikan kakang pulang pengen ke Sandi Mimi Dadun bos oom aduh sayang Mama Lura tunggul payung Mama Puhu Mama Lura sayang sing gue kedai atur Ibu Lura minangka mimine atur Nok Mega Mama Bening yang punya Mega Decoration make up lamun cinta bisa diukur Mega make up mau rebut lagi nih Mega make up Nok Mega make up sayang Mega make up Mega make up wong sing paling cantik dewek suwun Nok Mega papai ayu aduh sayang arep jobrak tapi liwek ini mungkin wis terlanjur papa ayu Mimi Nok Tita duh Nok Tita batin kerasa hancur Nok Tita bisikan cinta Nok Tita bisa dicegah sing gawe ula ora berdaya Nok Tita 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 durung wayan jobrak durung Papa Ayu mantan majikan Papa Ayu Papa Ayu Papa Ayu aduh kakak wis rong taun lawas kita hubungan Mimi Maulana apa mungkin bisa urip bebarengan Mimi Maulana akerin kagane akeh alasan duwe anak lan rapi wayuan Mimi Maulana bliwani Mimi Maulana sayang apa je sayang Mimi Maulana Mama Maulana Mimi Maulana Mimi Maulana gokil motor lamun akang Bapak Sukra lan bener arepan sayang Bapak Sukra Bapak Sukra minang
bener eman lan bener arep sayang papai ayu kula nunggu tanggung jawab sampeyan papai ayu mantan majikan bos gokil motor majikan Mimi Nopi Papa Nopi majikan Mimi Dwi walah Bapak Besan Mimi Dwi kawan bengi papai ayu tekan tiyanti Bapak Sukra durung waya Pak Bapak Sukra sayang alah akeh sing ngoncok ya toh senang depan nanang depan sing paling eman najan urip nanang depan kula wis pasrah gokil motor kakang kula gak ngerti gokil motor wis duwe istri tapi kepriben bos Nero kula ora bos Nero nanang depan aduh sayang nanang depan senok pengen dikawin bos Nero lamun kakak aja ning kono adoh ning kene arepan sayang manang depan nanang depan papai ayu du bos Nero aya Dila bos aya Dila sedulur nunuk kan waya Dila aya Dila awan bengi aya Dila tekan tiyanti bos ora niat ora pengen tuh bos Mimi Kajiati bos kula rima asal laksana bos Nero bos Nero maning bos gapa balap sayang bos gapa balap maning du bos gapa balap sayang bos gapa balap aduh bos Nero sayang bos Nero maning du bos Nero sayang bos Nero lamun kakang kang Haji Rudi aduh bos Nero duwe men bos Nero kula nunggu tanggung jawab bos Nero aja di padang na kaya ning organ tukang pianonya keputekan bakal manggung ning nunuk pongan bos Nero lagu udah jangan ikhlas akan buku
lagi bos Oom pengen nyandang bareng abang. Sun lagi kepikat tresna bos Oom karo sewiji pemuda sirna raga kula rela. Bos Oom Mimi Kajiati, bos Oom, bos Oom gerang ramah gerung roman pribasane Mimi Dadun. Bayangan Mimi Dadun kayak kekatunan baik wong bagus tipis lambene sejagat langkap padane Mimi Dadun. Mimi Dadun aduh sayang Mimi Dadun, Mimi Dadun bos Oom Mimi Dadun, Mimi Dadun, Mimi Dadun. Arian, Papa Irian, Bunda Irian, Bunda Rian, Bunda Irian, Arian, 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 Arian. Sowon, sadulur-sadulur BNI. Bos Gaba Balap, bos Gaba Balap. Mimi Densi, bos Gaba Balap, bos Gaba Balap, bos Gaba Balap, bos Gaba Balap. Bos Gaba Balap, bos Gaba Balap, bos Gaba Balap, bos Gaba Balap. Bubuk duhu tengah sawah bos Gaba Balap, bos Gaba Balap dosanya. Bos Gaba Balap, bos Gaba Balap sing paling borang wong demen krangsak lecedan kaya nangis bos Gaba Balap. Aduh sayang duduk lagi pengen mangan serba enak. Duduk lagi pengen nyandang bareng abang bos Gaba Balap. Sun lagi kepikat tresna karo bos Gaba Balap sayang sirna raga kula rela. Bos Gaba Balap bos Nero Bapak Sukra bayar maning. Nah maju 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 ini beli kono baik. Iya iya amber enak nih kele Bapak Sukra ya bakal dodok ya aja nih uri. Bapak Sukra minangka wong tua kula dewe bos gokil motor Papa Inopi Mimi Nopi majikan. Bapak Sukra Bapak Idarke Bapak Besan Bapak Besan Bapak Besan atur nun Bapak Besan. Papa Dariwan pengantin lanang. Bapak Sukra sing paling eman Bapak Sukra wong demen krangsak lesedan Bapak Sukra. Bubuk duhu tengah sawah Bapak Sukra wong nunuk Bapak Sukra wong sing paling borang Bapak Sukra. Matur kasuwun waya dituker maning Bapak Sukra gerang ramah gerung ruman pribesane Papai Ayu. Bayangane Papai Ayu kekatonan baik wong ganteng tipis lambene sejagat langkap padane Papai Ayu. Papai Ayu aduh sayang Bapak Ayu, Bapak Ayu bos Oom
balap ke apal gandum apa ke di bos gak balap ke apal lah apa menang baik dikabli ngerasak nalaran periye ngetokaken bocah sing duwe bos kababalan sing paling emang nang apa kula loli nemoni bos gak babala sing paling emang bos gak babala Bos Nero masih putek payah ya kita Wara-wara mani kayak konon bae Kang Rus awas si Kang Rus ikatan gede di mungkin bisa dipisah kenal lebih aneh mantane lanak mah langka bekase krungu Kang Rus hari laki make bekase bakal anak langka pengen nemoni anak kayak dipersulit diketekane bos kababala bisa anak lan emboke apa dikan beli rasakeun nama Mama Densi Mimi Densi papai ayu sayang papai Densi beli rasakeun nalaran bari wong ngetokaken bocah krungu papai Densi apa papai Densi beli rasa kena lara hari wong lanang mah beli rasa kena lara Mama Abi embut teman Kang Rustokin bu udah uga serep Bapak Sukra punten Mimi Abi Mimi Pina hari ini gak kinar mendi corosan nih soalnya mau ora balik ora durung balik ke ado nih nang apa sengsara sing kula terima Mama Pina nang apa gokil motor durung wah ya ta majikan lanang beli pisan duweni durung wah ya ana jam-jame
Iya ke. Ai beli nang apa? Mimi Pina sing paling emang. Mama Pina, Mimi Pina. Nang apa? Mimi Pina. Langkah sing kawe bahagia Bapak Sukra. Ning batin cuma nangisi ayah pami. Ayah pami sing duwe balongan. Ya katani. Bos ya katani ayah pami. Allah. Bos ya katani ayah pami. Aneh katani. Abi lagi awat ku salam beluke. Abi ja Abi. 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 Ora gaya. Cari kita ke lagu aja sing ngenes-ngenes. Aduh mama celuk tulung ning sapa Abi. Arep sambat Mama Pina, sambat sapa Pina, sing ora berdaya. Bos Nero, arep sambat ning sapa bos? Ora iya ya, ora iya. Kan ning aya papa ayu temen nasibe badan. Papai ayu, bunda ayu, penasaran. Papai ayu, ora laksana. Papai ayu sayang. Aduh emang. Papai ayu, bunda ayu. Wong sing paling purel dewek mantan majikan Papai ayu. Papai ayu, bunda ayu. Bunda ayu sing paling purel pengantin. Aduh pengantin lanang. Dikana. Aduh pengantin wadon nok nopi. Pengantin lanang. Dari menang lagi belajar nyawer. Aja gemet-gemet cek. Dari Wan menang. Bilok lagi dibelajari nyawer. Macakan tuman nih. Iya. Nok nopi. Nok Agnes. Kita membeluk aku Agnes. Iya. Mimi nopi. Mau Agnes. Aduh mama. Tulung nih sapa dari Wan. Kabe banyak kabe. Dari Wan pengantin lanang. Aduh sayang nok Agnes. Pengantin wadon sing paling prigel kayak Nina ya Mi. Iya tingan. Sowan pengantin. Mama Pina. Are tulung ning sapa. Sejen ke majikan lanang masih ngawitawan. Gokil motor. Minangka majikan lanang gokil motor. Majikan ai biang kabeh bae. Suwun tak lakoni. Majikan waduh. Angger pe madep mene majikan. Mimi nopi majikan wadon. Mimi nopi majikan wadon. Mimi nopi Mimi Densi. Mimi Densi. Papa ayu bapak bisa. Bapak bisa. Bapak nih dari Wan. Dari Wan. Papai dari Wan pengantin lanang. Bapak bisa.
Diana sing ana ning Jepang. Nok Diana sing ana ning Jepang. Nok Diana, Nok Diana, Nok Diana temen nasibe badan Bos Nero. Aduh, Nok Diana sing duwe Jepang penasaran. Sunora berdaya. Nok Diana sing duwe Jepang tek lakoni. Nok Diana sing ana ning Jepang nang apa sengsara sing kula terima Bos Nero. Bos Nero aduh sayang langkah sing gawe bangetnya Bos Nero ning batin cuma nangis si Bos Nero. Aduh Bos Nero, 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 Bos Nero. Aduh mama jaluk tulung ning sapa. Nok Diana sing duwe Jepang. Nok Diana, Nok Diana sayang. Nok Diana eman disambung turu bareng. Nok Diana, Nok Diana sing ana ning Jepang. Nok Diana kan niayang temen nasibe pada Nok Diana kaya edan penasaran. Nok Diana sing ana ning Jepang. Nok Diana sayang sedih rasa ning ati tek lakoni. Nok Diana bos gaba balap aduh sayang bos gaba balap doeman. Bos gaba balap aduh borang langkah sing gawe bangayan ning batin cuma nangis si bos gaba balap. Bos gaba balap duwe cinta tapi ora duweni papai dara calon majikan. Bos Ekatani sing duwe Dermayu Balongan. Ekatani, Ekatani, Ekatani Bapak Sukra. Ekatani Abi Ekatani, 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 Ekatani Bapak Sukra sing duwe Ekatani. Ekatani, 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 Ekatani Bapak Sukra. Ekatani Bapak Sukra, Bapak Sukra. Ekatani, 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 Ekatani lagi durung gadis siji bos Ekatani. Bapak Sukra ora elok dibelanjani. Mas Abi, Abi, Abi turu bareng kaya wong wis ora demen. Selalu disayang-sayang Abi sing paling emen. Nok Pina
kabeh bae. Sekian wis dadi siji Abi suwun. Bos catering, ayo dikit ditonggoni. Mimi Densi arep balik, Mimi Densi dikit. Boro-boro turu bareng Papai Densi, kaya wong wis ora demen. Kasiksa rasaning badan. Papai Dara calon majikan, iya dengan pinteran ngadang lowonge Papai Dara mah. Papai Dara calon majikan, izin wayuan. Ya Allah, jaluknya je izin wayuan Kang Ros. Papai Dara calon majikan, calon majikan, calon wang majikan, calon majikan, calon majikan, calon majikan, calon majikan, calon majikan. Deblen Pro, wong rumah tangga, beli kudu ketekan batin nok wina. Yen wis ora suka, balik kenani semebapa. Angrus bakal kambok bapane diantarakan mending Angrus. Novina, Novina, kula gak ngerti mama duwe anak rabi. Novina tapi aja nyiksa, kula ora sanggup nyangga. Novina, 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 lara ningatine, lara pikirane, lara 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 segala-galane. Mantan majikan jadi siji Mama Penny, mantan majikan Mama Penny. Arang-arang bisa weri nebes nebe ketemu maning. Mantan majikan boro-boro turu bareng Mama Penny, minangkat mantan majikan Mama Penny. Mantan majikan Mama Penny sing paling moral. Ala bos gabah, Papai Dara izin wayuan jare. Bos gabah balap, bos gabah balap, bos gabah balap. Nok Erin, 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 Nok Erin. Papa Dara calon majikan. Nok Erin, Nok Erin, sing ingetkan waktu susah bos gak babala. Lagi hanya rumah tangga, jari harapan setia bos gak babala. Ora bakal gawe larang bos gak babala. Alah bos gak babala. Papai Dara calon majikan sing gue lagu. Papa Dara Budaya Dara, Papa Dara, Papa Dara, Papa Dara, Papa Dara, Papa Dara, Papa Dara. Barang sekian wis enak aya Fahmi, klaleni bojolan anak, poro-poro kakang Iman. Aya Fahmi izin wayuan. Nok Wina, Nok Wina, Nok Wina, Nok Wina, Nok Wina, ya. Nok Wina, Nok Wina, Nok Wina, Nok Wina, Nok
Wina walah Nok Wina Nok Wina Nok Wina Nok Wina Nok Wina Nok Wina Sun rela urip sederhana Nok Wina asal cintane Nok Wina aja dibagi dua Nok Erin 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 kula ora sanggup nahan lamun maksa masih mending bisa Ibu Etalia bengen melara eman bisa Ibu Talia dosa Ibu Talia barang sekian wis enak bos catering papai bening aduh sayang papa bening bos catering mening papa bening sing paling sayang papa bening bos catering papa bening Dabling Pro kerja bareng sedulur Bina Remaja Indah Gokil Motor Mama Nopi majikan Papa Bening catering sing gue catering bos catering Papa Bening Papai Bening Sun rela urip sederhana bos catering asal cintane bos catering aja dibagi dua bos catering bos catering bos catering bos catering bos catering Nok Wika bos gababala kula orang sanggup nahan bos gababalap angrus masih mending bisa bos gababalap bengen melara eman bisa wisugi pengen wayu bos aneka tani sing ingetkan waktu susah aneka tani Bapak Sukra bos Eka Tani Mama Fami sing paling sayang sing duwe bos gababalak bos Oom Papa Dara bos Oom sing duwe gababalak bos gababalak bos gababalak bos gababalak bos gababalak bos gababalak barang sekian wis enak klaleni bocolan anak bos gababalak boro-boro kakang eman bos gababalak malan jaluk izin wayu bos gababalak bos Eka Tani Aarus